Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged sareng-sareng sami rawuh mempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi sedaya keterlibatan kula panjenengan dherekaken pengaosan menika saestu-estu dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah. Mugi-mugi anjen kita sami naos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Kula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubdian bila misali walakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 908 baris kaping gangsal saking ngandhap. Qala dawuh sapa Yahya bin Mu'ad, Yahya bin Mu'ad radhiyallahu anhu. Miskinun iku miskin sapa ibnu Adam anak Adam. Jismun ma'ibun wa qalbun ma'ibun yuridu an yakhruja min ma'ibaini amalun bila aibin. Mungkin amalun apa amalan?
Miskinun iku miskin sapa ibnu Adam anak. Utawi anak Adam iku jismun maibun mung duwe jisim bentuk awak maibun kang nggawa cacat. Awake ae cacat. Sakjane lek dipikir sing tenan ngoten napa saged to sampean suci niku napa saged. Boten. Wong sampean jojoh nuku kulit sampean pundi mon sampean jojoh metu getihe kok. Ya, lek berarti lah najis. Nek dipikir jane ora enek sing suci wong cacat kabeh. Wa qalbun lan anak Adam ku qalbun duwe ati maibun sing cacat pisan. Atine serakah. Ngaku-ngaku sing ora melok duwe niku lak cacat. Lho wis kaya ngono kuwi lho, yuridu. Isih karep sapa anak Adam karep an yukhrija ing yen to bisa ngetokaken sapa anak Adam min ma'i baini saking cacat loro bisa ngetokno ngamalan ing ngamal bila aibin kelawan tanpa cacat. Piye to? Wis gelas kotor. Banyune sing dilebokno ning gelas banyu peceren pisan. Lho, kok terus kepengin nyuguhi wedang-wedang sing ora kotor niku napa nggih? Saged. Awake kotor. Mergo pancen dasare diciptakno dalam keadaan linet. Lho kotor ta? Nah, buktine pancen nggih kotor tenan sing metu king sampean niku bangsa linet sing ora enek sing sae linet-linet sing metu king ngene sampean niku mboten enten sing kokro. Terus dereng malih wateke ati serakah. Selonang-selonong tlunyar-tlunyur ora melok duwe diakoni. Lah ya cacat pisan. Lha napa nggih saged? Kendil sampean kendil bupak telek, banyu sing sampean lebokno kendil niku banyu kok peceren pisan. Terus sampean kepengin suguh wedang ning tamu sing ambune ora banger, napa nggih saged? Tidak saya bin Mu'ad, Masya Allah, kok ya miskin temen menungso. Ngono kok ndang aku lek iya elek ngono kok dumoh ku lho nyapa. Kok sampai ujur-ujuran. Nggih to? Mula lek dipikir ngoten fa amalul abdi. Mongko utahe ngamale kawula. Iku lama kana nalikane ana. Apa ngamalul abdi ana iku bihadhil masabati. Kelawan iki derajat. Bihadhil masabati kelawan iki derajat lam yakun mongko ora ana. Iku fiye dalam ngamale ngabet apa sing ora ana ahliyatun. Keahlian utawa kepantesan pantes liwujudil qabul maring wujude diterima. Ya ora pantes blas kan sik kathek sing arep diaturi Gusti Allah sing Maha Suci. Lho lan pun wis ora lek pantes. Berjuang ngemeti dia kaya panggah ora pantes. Udah. Mulaula jamilu sitrillahi ta'ala lamun ora utawi baguse sitru baguse tutup Allah Ta'ala iku maujud wa azimu khilmihi lan agunge arise Gusti Allah niku maksude Allah niku sabar tur ngapura. Orane Allah kagungan sifat as-sabur, asma as-sabur maknane Allah niku wis salah-salah diakon-akonane ya ben. Dene upama
Gusti Allah niku kuwat ora kayak kuwi sama teku amplong duet ilang iki malah karo-karoan nggih. Untunge Gusti Allah niku kok agung sanget sifat arise. Ya ben malah dinteni kapan sagare. Ngoten wa birrihi lan sifat bagusé Allah. Kau upama sifat bagusé Allah niku mboten agung dhateng menungso. Pun mboten enten sing pantes ditampa niku mboten. Sama ukur nganggo model apa mawon panggah mboten masuk dalam ukuran penerimaan. Gak pantes. Mula nek kowe iso ketoke iso, penampilan ditampilno karo Allah iso. Kuwi aja GR. Fal yaktamit mongko becik bertumpu tetanggenan sapa al muridu murid tetanggenan ala fadlillahi ing ngatasé kanugrahane Allah wa karami lan kemurahane Gusti Allah. Hendaknya itu yang kamu pakai gandolan, jangan mengharap, jangan gundelan, jangan bertumpu kepada yang lain termasuk ala ijtihadi. Ojo gundelan ing atase ijtihade murid wa amali lan ngamale murid. Kuwi aja mbok gundelan. Mergo ijtihad lan ngamalmu ngono sakjane kuwi ngono ya kiriman kokono. Lah nek kuwi kiriman kokono terus tukul ngamal terus ngamale mbok aturno rono neh katik wis mbok akoni niki ngamal kula lho ngono ku ora apus-apus ketok motor. Wong gelas sak isine ku mang sing ngekeki wong tuamu. Lan yo kan wong tuamu luwih kenal to, lha iki gelase wong tuamu wong gripise isih ketok kok. Gitu. Lah kok terus sampean guaya macak kaya anak berjasa-jasa dhewe. Lho mak tak tukokno gelas. Lho wong gelas ku gelas kok nggone makmu kok kowe ngomong iki lho mak tak tukokno gelas iki gelas lah kutuku lho mak. Ku jenenge lapus-apus nyolok moto to. Wong genah lek ngamal ku dudu ngamalmu dhek kuwi ngamal sing iso ana ngamal Gusti Allah kok terus kowe matur-matur niku lho Gusti Fatihah kula. Niku lho Gusti waqiah kula pundi duwite lho ngene kula ya mboten pantes. Iku kala dawuh sapa Syekh Abu Abdullah Al-Qurashi. Syekh Abu Abdullah Al-Qurashi radhiyallahu anhu. Idza talabahum bil ikhlasi talasat a'maluhum. Wa idza talasat a'maluhum zada faqruhum wa faqatuhum. Fatabarra'u an kulli syai'in wa min kulli syai'in lahum wa minhum. Idza talaba kalane nuntut sapa Gusti Allahum ing para kekasih dituntut bil ikhlasi kelawan ikhlas. Talasat mongko lebur, ilang, musnah apa akmaluhum pira-pira ngamale makhluk, ngamale kawula. Ngamale para wong sing saleh-saleh niku ilang. Lah nek wis dituntut ngamale kudu ikhlas, maknane ora enek ngamal sing diarani ngamal wong ora enek sing ikhlas. Ngoten lho maknane niku. Wa idza talasat latakane wis ilang musnah apa amaluhum ngamale mukminun, ngamale muslimun, ngamale sapa ae lah, ngamale kaum zada mongko dadi tambah apa fakruhum kemelaratane kaum. Lagi terus malah melarat nemen dong. Wis rumangsa ngamal kon ikhlas. Keri-keri gak iso ikhlas. Ngoten lho. Bangsa gak iso ikhlas ngamale ditolak. Nalika ditolak ilang.
Ngamale entek ilang. Nek ngamale ilang lak terus gak duwe apa-apa. Nggih. Ora duwe apa-apa. Tambah fakire wa faqatihi wa faqatuhum lan tambah kemelaratane. Mula nek wis karuan nyata-nyata kowe iku matuke fakir lan matuke faqah. Lumayan pangkatmu kuwi. Mula fatabarra'u mongko padha melepaskan diri. Sapa kaum ahli taati padha melepaskan diri angkulli syai'in saking sekabehane suci-suci wa min kulli syai'in lan sangka sekabehane suci-suci lahum kang tetep keduwe muridun wa minhum lan saking muridu. Apapun yang keluar dari mereka dan apapun yang datang untuk mereka, sama sekali mereka tidak punya keberanian untuk menjamahkan rasa kepemilikan kepada sesuatu itu. Oh, ngoten niku sikap kerohanian. Sikap kerohanian. Nek sampean praktekno ning sikap lahir dadi lucu. Boten iki senes panganan kula tapi mangan telap-telap. Ya lucu dadine. Boten soal niku. Di sikap kerohanian, sikap batin, sikap batin. Lah sikap lahir enten tatanane dhewe. Ngangge aturan syariat. Kapan saatnya kamu harus sujud, kapan saatnya kamu harus rukuk, kapan saatnya kamu harus wudu. Lah niku enten aturan-aturane kabeh. Lah nalika sampean sujud, nalika sampean rukuk, nalika sampean wudu, lah niku lah sikap rohani perlu dincakno ndek kono. Lho ngoten lho. Bahwa wudu ini memang harus terselenggara. Tapi sama sekali saya tidak punya. Loh, ngoten. Terselenggara yang saya nggak punya. Seandainya kelihatan bersih setelah wudu saya jadi ganteng, ini pun bukan penampilan kegantengan saya karena ini nggak asli. Kalau yang asli ya kumus-kumus. Ini adalah sitrun tutup yang indah dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, cuma sing kathah menungso niku nalika nglakoni kepositifan ngamal niku sing kathah malah klendran. Tegese klendran lali orang upakara celemang-celemunge tangan nganyak teng sifat kesucian wau. Niku sok jarang diitung. Tapi lek pas maksiat, lah niku sering diitung malah. Lepas maksiat rasane langsung ya Allah saestu Gusti niku dos pundi kula saestu mboten sengaja lho lek muni ngono muni mboten sengaja. Nek wis bar keceblok maksiat muni mboten sengaja Gusti. Tapi lek pas ngamal apik umpamane lek niat wis suwe. Lah ngoten niku. Sajake niku lek pas ngamal apik niku ya ora patek butuh Gusti Allah ngoten lho. Tapi lek pas ngamal elek kok lagi kelingan butuh Gusti Allah. Apa meneh ngamal elek ndang terus konangan wong akeh. Wah niku lek bingung ya Allah sampean tutupi Gusti lho kok wis kasep temen. Mula terus dawuh saking Syekh Ibnu Athaillah wonten ing Al-Hikam dipun dawuhaken anta utawi sira ilahil mihi maring kemurahan sikap arise Allah, sifat arise Gusti Allah. Ila ata'ta tetkalane taat saka sirahu ing Allah, iku ahwaju luwih butuh. Ketika kamu sedang melaksanakan taat, itu sebenarnya kamu sedang dalam suasana membahayakan oleh musuhul adab ning ngersane Allah. Oleh karena itu sebenarnya saat kamu taat itu justru saat itu kamu benar-benar butuh kemurahan Allah untuk di ngapura salahmu,
dan untuk ditunggu perbaikan-perbaikan bagi dirimu. Daripada mingkat timbang saking sira ila hilmihi, butuh-butuh ila hilmihi maring sifat arise Gusti Allah, idza asaita tatkalane maksiat sapa sira hu ing Allah. Sebenarnya kebutuhanmu untuk dapat perlindungan dari Allah ketika taat itu lebih besar butuhe dibanding karo nalika kowe maksiat. Mergo lek kowe maksiat, rasa kasoran langsung tumbuh. Ketika rasa kasoran sudah tumbuh, berarti potensi ngakoni apik hilang. Dari satu nilai kamu sudah dapat satu langkah menuju perbaikan lebih cepat. Gitu? Mergo napa? Nek wong wis tau maksiat, arep ngengkresi sapa? Kowe ngengkresi sapa? Wong wis tau maksiat. Lah wis ora iso ngengkres. Gitu? Nah, dari sisi ini sebenarnya kamu sudah tertolong. Ketika kamu maksiat kok dinyek wong akeh, kowe dadi tukang main gak direken wong, gak diregani wong. Sampai kowe mara ning langgar agek dhewe wis dipendeliki wong. Itu sebenarnya kesempatan bagi kamu untuk lebih cepat memacu diri dekat kepada Allah, karena beban ngaku apik wis ilang. Buktine, lah wong wis gak ngakoni kowe berarti kowe dibantu karo Allah supaya tidak merhatekno liyane Allah. Kowe langsung ndang rene lek pengen tobat ndang rene, ora usah ngreken wong, ngono lho maknane. Wong pengen tobat kok ngreken wong kowe ketiwas ngrungokno omong celebang, celebuhe cangkeme wong kuwi ora sida tobat. Kowe ndang rene lho, ngono to maknane. Itu namanya khilmunnya sudah datang. Tapi justru ketika kamu baik, semua menyanjung, semua ngalem, seakan-akan kamu nggak punya cacat. Ketika itu kamu lalu menjadi orang yang dinut oleh banyak orang, lalu kamu punya gaya paksa kepada orang, gal titik, lama-lama hatimu membukit untuk nyelonong ngaku dadi Gusti Allah ning kowe gak krasa. Justru saat kamu gak ngerasa itu, kamu benar-benar butuh pertolongan dari Allah. Maka sebenarnya orang yang taat itu sangat membutuhkan bantuan Allah melebihi orang yang maksiat. Mergo lek wong maksiat wis ora bantuane. Senajan urung komplit, ngoten lho nggih. Lah nek wong sing taat nunggu dhisik oleh kiriman tapi belum tentu dapat bantuan. Oleh kiriman tanggung jawab kok. Nggih. Nah, golek salah oleh ku nampa kiriman malah disenehni lho, malah ngoten. Berarti napa? Untuk dapat bantuan petunjuk itu lebih besar mestinya. Kebutuhannya lebih besar. Dan wa syaraful abdi utawi mulyane kawula warifatu qadrihi lan luhure derajate abad. Abad niku didarani mulya, diarani syaraf, diarani duwe derajat luhur. Iku innama takunu angin pestine ana apa syaraf lan rifah. Ana iku binadori sebab oleh mandeng kawula, mandeng ila rabbihi maring pangerane abad azza wa jalla. Wa iqbalihi lan tegese oleh madhep si ngabet kawula mau madhep alai ing atase Rabbi. Seorang hamba itu dapat derajat ketinggian derajat dan kemuliaan posisi di hadapan Allah itu kalau dia benar-benar selalu memandang Allah, selalu menghadap kepada Allah. Wa sukunihi lan antenge si kawula anteng ilahi maring Allah, wa'timadihi lan bertumpune kawula tetanggenane kawula gantunge kawula gantung alahi ing atase Allah. Iku rumus. Semakin kamu total menggantungkan diri kepada Allah,
semakin kamu total merasa tenang di dalam rengkuhan rahmat Allah, semakin kamu total menghadap kepada Allah, semakin kamu total segalanya kamu pandang sebagai karunia Allah, di saat itu otomatis kamu menjadi hamba yang mulia. Ning swali jajal praktek nongkol langsung asor. Wadanaatuhu utawi kaasorane kawula, wa khissatuhu lan tegese asore kawula, wa sukutuhu lan gugure kawula, gugur asor ino min ainillahi saking pandangane Allah, iku innama takunu angin pestine ana apa danaa khissah lan sukut ana iku binadori sebab oleh memandang kawula mandang ila nafsihi maring awak dhewe ne kawula. Jane ngeten iki biasa. Sampeyan niku bawane enek wong asale dulu njaluk tulung sampean ngrasa nganu pas saestu niki kula nyuwun tulung jenengan sing saged nulungi kula mbok kersa rawuh tenggen kula. Dulu ngono justru sing ngoten iki sampean perhatekno. Enek apa-apa mesti sampean kelingan, Bu kok wis dikeki dhuwit ta iku ngesakne ra dhuwit. Mergo sering njaluk tulung lan sering aku lek gak iso apa-apa. Tapi lek sampean duwe tangga kok ora butuh kowe aku ndak. Aku iso dhewe. Ngono upama sampean duwe apa-apa ngeteri rono ya wegah. Nggih. Nggih niku. Anak niku lek sing sajake ora iso lah-apa, malah ketok bocah niku nriman, dikongkon ya manut, ora tahu napa mementingkan diri sendiri. Pas delok TV apik ngono. Nduk kora-kora nduk, ya budal orang Rasulullah. Ngoten niku justru selalu sampean pandang. Tapi lek nek bocah kok mementingkan diri sendiri, memandang dirinya sendiri, alah langsung jatuh dari pandangan sampean. Ya ngono, lek kowe kanu ya ndelok-ndelok TV kono, entek-entekno kono TV-mu. Ngoten. Malah ngoten ta nggih? Akhire ngoten. Jadi hamba itu akan jatuh dari pandangan Allah ketika seorang hamba itu memandang dirinya sendiri. Wa iqbali lan oleh madhep si kawula madhep ala ghairi ing atase liyane kawula. Liyane Allah. Ila ghairi maring ala ghairi liya marah ing atase liyane Allah. Lha sampean jagongan eleh kula. Ki enten kula, ki sampean namune nang omah kula. Terus sampean terus orang ngreken kula madhep ning liyane kula. Terus omong-omongan dhewe karo tamu liyane. Sampeyan daleme pundi Mas? Anu pundi Mas? Anu kula ke Lamongan. Lah jenengan saking pundi? Kula saking Blitar. Niku keng pundi? Nganu lho, yaine niki angel digoleki nganu. Nggih, kula teng riku lho, ora sampean reken blas. Dumut niku lagi kula ya terus genten gak ngreken. Akhirnya saya kan oh, alah wong iki egois banget lagi ngoten. Ya terus tak tinggal ngalih tinggal turu ngene kono omongan dhewe kono. Sing penting jatahe tamu tak kei teh sak gelas tak kei jajan wis ning kono ya wis kono nyatane gayeng karo wong Lamongan ya wis. Kula tinggal turu ya saya. Lah kawula manggon ning bumine Gusti Allah. Ngalor ngidul nungsang jempalik ngisor dhuwur nganggo rahmate Gusti Allah. Kok terus ora madhep ning Gusti Allah, madhep ning liyane Gusti Allah. Malah lek perlu wastidhamu amalihi lan menganggap besar amalnya sendiri, amalnya si kawula. Wah niku pun jelas. Loh, kok mencolot? Wastinatu lan semendene bersandare kawula, semende bersandar. Wistinatihi nggih, atape ning gone nadorihi. Wastinati lan oleh bersandar kawula bersandar ilasi wa maring liyane Allah. Malah sampean sakjane kepengin ngundang ngaji teng kula. Asline menteng-menteng kok mau aja ngaji teng kula, ngundang ngaji kula terus teko kono petuk wong Lamongan. Sampeyan terus ora sida ngundang kula gek teng arep kula. Nganu kiyaine niki
Ternyata ngaji ini mboten penak. Kesuwen. Sampeyan mawon kula undang ngaji teng Blitar, niku ngomonge teng omah kula lho ora njaluk dikampleng. Dalam hal tata krama lho nggih. Mesti orang begitu itu jatuh dari pandangan kula, dari perhatian kula. Padahal kula niku dudu Gusti Allah lho, ngono wis jelas mboten iso maringi pelayanan yang baik pada sampean. Oh, ngoten. Lah cobi dibanding nggih, dibanding. Nomor setunggal wau diceritakne kemuliaane kawula niku nalika mandeng Allah, gantung teng Allah, madhep teng Allah. Tidak ada harapan kecuali Allah. Niku mulya. Kaasarane kawula dan jatuh dari pandangan Allah ketika dia memandang dirinya sendiri, menghadap selain Allah, termasuk akal dan pikirannya ini kan selain Allah. Lalu menyandarkan sesuatu persoalan tidak kepada Allah tapi kepada selain Allah. Nek delok ngoten niku sing sering duwe lakon memandang dirinya bisa menggantungkan persoalan kepada selain Allah. Niku sing akeh wong maksiat apa wong taat. Lho, wong sing mandeng awake luwih apik ngoten niku lho. Wong maksiat apa wong taat? Ya wong taat. Nek wong maksiat wis karuan. Wis ora nek nggon wong maksiat. Ketika gak ana nggon dhek wis ya Allah wong kok elek men ngono wis muni ngono. Tapi lek wong taat kan iso muni. Lho, iso mengkere kok. Wong iki pancen ya ora kaya aku. Aku iki ora tau kok. Muni ngono aku ora tau kok. Selawase urip maido wong ora tau. Gayane muni ngono sajake kaya khusuk-khusuk kok. Malah tak perlu dia memasakkan diri untuk menjadi sandara. Bisa, boleh kepengin selamat. Manut aku manut. Selamat. Saja iki kok wani menjamin lho. Lho, sing wani jamin, sing wani napa nyawang awake dhewe lebih baik. Seakan-akan dia enggak butuh Gusti Allah. Nalika salatnya kaya gak butuh Gusti Allah apa? Wis budal salat kok. Seakan-akan salatmu itu kan salatmu sendiri tanpa bantuan Allah kan ngoten lho. Lah, sing kulino nglakoni ngoten niku wong taat apa wong maksiat? Wong taat. Mula teng mriki didhawuhaken fal abdu. Mongko utawi kawula inda amalihi nalikane ngamale abet ngamal bitaati kelawan taat iku muarradun dipentokaken. Dihadapkan dihadil akhtar maring iki pira-pira bahaya. Justru orang taat itu berhadapan dengan banyak bahaya. Contohnya bahaya min nazarihi rupane akhtar, min nazarihi rupane oleh nyawang, oleh mandeng, oleh ningali kawula, ningali ila nafsi maring awake dhewe. Salat ya salatku dhewe, sajadahku dhewe, wuduku dhewe, ngelmuku dhewe, imanku dhewe, Islamku dhewe. Lan ngoten. Nomor loro termasuk bahayane maneh wasti dhomi amali. Lan menganggap besar, menganggap penting, menganggap agung marang amale kawula. Wa ujbihilan oleh bangga akan kawula, bangga no bitaatihi kelan taate kawula. Wa sukunihi lan condong antenge kawula, condong anteng ila muamalatihi maring nyambut gawe ngamale kawula. Dia merasa bahwa ngamal itu nyambut gawe ning dheke, terus dicelengi, ditumpuk, iki dadi celengan ngamal, sampeyan kena tanggung nagih Gusti Allah. Lho, anteng sukun. Kaya-kaya ngamal kuwi luwih penting timbang Gusti Allah. Lamun mboten karo-karuan iki. Ngoten. Walai tahu. Pamandar
malar mandar muga-muga iso sapa ngabet. Muga-muga iso iku ya selamat sapa abet fi ing dalem ngamal selamat min daqaiqir riya saking riya sing lembut-lembut. Wa tasannu ilan gawe-gawe apik. Kata lho gawe-gawe apik niku. Ya nek ora sadu-adu iki sing teng mriki ngono gawe-gawe apik. Wis gawe-gawe maksudnya gak asline ngoten. Sakjane samane jare ya wis gringgingan arep jegrang ora mentolo niku lek gawe-gawe apik. Lha mbok yo jegrang biasa maning gringgingan arep apa ngono ae. Ngono dimpet sampe. Alah. Lha saiki ku lak jenenge tasono to. Gawe-gawe. Lho ndelok niki mawon pun genah. Ora usah adu-adu. Itu ternyata sakjane wong niku malah sing apik-apik ngoten niku. Justru malah akeh lakon sing lucu-lucu. Nggih to, akeh lakon sing lucu-lucu. Lah kok iki riya tasono ujug membanggakan ngamalnya. Lho kok wong membanggakan ngamal sing dibanggakan apane? Ya lucune. Bi khilafil maksiat. Bi khilafil maksiati kelawan bedani maksiat. Bedani fi jami' hadhil asya ing dalam sekabehane iki perkara sing bebayani memandang diri sendiri, mengagungkan amalnya, membanggakan taatnya, merasa tenang karena tumpuan ibadahnya. Ya mudah-mudahan saja orang begitu bisa selamat dari riya gitu. Nah, ternyata kalau maksiat itu lho sing diriyai apa? Maksiat kok riya iki piye to? Ora enak maksiat kok riya nih. Wong maksiat iku mbok sadar gak sadar maksiat itu mesti krasa ina. Wis ta? Ujirine gampang kok. Maksiat iku napa to iki? Angger kowe nglakoni apa-apa kok wedi konangan wong, iku berarti maksiat. Lek pancen iku lagi mbok lakoni iki apik, lan jujur. Tegese ora salah. Iku konangan wong ritek ku ya santai-santai wae. Senajan ketoke elek. Contone wong arep ning WC. Wong arep ning WC niku lak elek ora jane arep ngetokno barang kotor to. Tapi karena sampean gak krasa salah, gak krasa maksiat ya malah tak perlu bunga-bunga. Sinten nggih teng lebet kula badhe mlebet lho. Ngoten ki wani omong to nggih. Nggih. Senajan lakon niku ketoke kaya asor ina, tapi karena itu sampean gak merasa salah, maka sampean pun pamit wong ya santai-santai wae. Nuwun sewu, kula badhe derek teng wingking. Ya wani. Coba lek lakon iki kira-kira sing maksiat. Karena sampean ngesir bojone wong iku. Lha, ngoten niku sampean wis bingung lek arep namu wis bingung lek ndele awak. Engko gek wonge roh lek aku ngesir. Engko gek nganu mesti teng ati gatel. Mulane Kanjeng Nabi nate maringi rumus al ismu mahaka fi sadri. Sing jenenge dosa iku anggere enek barang gatel ning atimu iku dosa. Tegese lakon sing mbok lakoni banjur setelah nglakoni atimu gak penak kabeh. Sing wedi konangan sing enek rasa ina ya senajan wong urung enek sing ngonang ning atimu wis ana rasa wedi kok gek konangan wong. Lho, mung perkara disurati wong wedok niku lak biasa to Pak saja. Oh jenenge disurati mawon. Nek pancen surate cah wedok sing mara ning omahmu kuwi ora nek apa-apane. Lek perlu ya bojo iki lho wacakno aku pegah kacamata kuwi ilang ya malah ngono. Karena pancen surate ora surat apa-apa wong surat pesen kayu. Ora apa-apa. Lah tapi lek surate iki surat sembahyang. Apa wani kuwi? Ora wani. Maca kresek kagenan. Iki jelas perkara ya akhire wis ora beres, ora jujur. Iku enek krusek ngono nek gedadap-gedadap. Tapi lek pancen kowe jujur, kowe pancen ya bener-bener gak duwe masalah. Pancen sing mbok lakoni iki barang apik, ya biasa-biasa saja. Oh, ngoten. Kemaksiatan itu ngoten krana wong maksiat iki pancen wis cupet. Suasana takut dan terbatas.
Maka tidak ada orang bermaksiat kok bangga, itu enggak ada. Kecuali sing bener-bener muktadin sing ngliwati wates. Mergo dhek gak krasa lek ngono maksiat malah dieber-eberno. Lho ndak wong lanang tenan. Ya ini wis ngentekno wong wedok 15. Oh, wi. Iki jenenge wis ngliwati wates banget. Tapi lek sing asli wong sing duwe iman, tesih sithik-sithik percaya Gusti Allah lan ijek waras nuranine. Niku nglakoni maksiat niku langsung cupet. Nah, ketika cupet itulah sebenarnya dia sedang masuk ke dalam wilayah kehambaan. Walaupun belum sempurna. Ya wis ina lah. Lingkungannya ya wis menghina dia, dirinya sendiri juga sudah menvonis dia bahwa aku kok elek men lho, kan jenenge dhek dhewe wis menvonis dirinya sendiri. Nah, tinggal bagaimana melanjutkan pengakuan ini untuk menjadi dekat kepada Allah, yaitu perlu ada tuntunan syariat lebih jauh. Tapi secara posisi kerohanian dia sebenarnya sudah selamat dari malapetaka yang besar-besar tadi. Pengakuan-pengakuan sudah hilang, membanggakan diri juga sudah hilang. Sing dibanggakan apa? Tidak. Saya setuju. Fa inna mongko satene maksiat iku tuhamilu bisa ndorong apa maksiat hu ing kawula bisa ndorong alal hadari ing atase ngati-ati lan wedi. Wedi. Wong maksiat mesti wedi. Momene maksiat nang Gusti Allah sing maha agung. Sampeyan salah karo ibuke nek cilik niku. Salah mecahno gelas ngono wis bingung oleh nganu kok. Diceluk le ora mundak seneng malah wedi, padahal diceluk le arep dikei wajib. Gitu. Tapi krana bar mecahno gelas. Dulu zaman dulu sing jenenge gelas niku mahal lho kowe. Mungkin bathok aneh kok. Mecahno gelas sampean. Niku mendorong orang salah, orang maksiat itu mendorong dia untuk merasa salah lalu dia takut dan hati-hati. Wal khaufi lan mendorong rasa takut min rabbi saking pangerane kawula sing maksiat. Wa tujibu lan bisa netepaken apa maksiat lah ketika kawula mang netepaken al istiqanata ing amrih ketenangan melalui ampunan, butuh perlindungan. Istiqanah iku amrih hanteng. Amrih hanteng mergo wong wateke wong maksiat iku mesti gelisah, gelebakan, mesti golek ketenangan, ngoten to. Lah ketika golek ketenangan iki ketok lek asor. Wal khudu'u lan kok kudu atape ning gone istiqanata wa tujibulan netepaken apa maksiat lahu ketika kawula netepaken al istiqanata ing golek ketenangan wal khudu alan kalan ketundukan wa siddatal iftiqar lan banget butuh ilahi maring Gusti Allah. Mula sangka kuwi walidzalika mongko krana mengkono-mengkono butuh, krana mengkono-mengkono ngati-ati, krana mengkono-mengkono wedi, kana mongko ana sapa abdu kawula ilahin millahi maring sifat arise Gusti Allah. Idza ata'at kalane taat sapa abet hu ing Allah iku ahwaja khabare kana iku ahwaja luwih butuh minhu tinimbang saking abet butuh ilahil mihi maring sifat arise Gusti Allah. Idza asau tatkalane maksiat sapa abet hu ing Allah. Dari sisi ini berarti kebutuhan dia minta bantuan kepada Allah itu lebih besar daripada orang yang sedang maksiat. Tapi hati-hati sing ngrungokno ngaji niki. Sing hati-hati. Aja duwe penganggep lek maksiat kuwi luwih apik timbang taat. Kula batesi, soalé napa sing dibicara duduk maksiat lan taate.
Sing dibicara ngaji ketuan iku duduk soal maksiat karo taat. Nek maksiat karo taat fonisnya sudah jelas. Maksiat itu lebih jelek karena pelanggaran, taat itu lebih baik. Tapi wong sing nglungguhi posisi taat itu lebih butuh bantuan kepada Allah untuk diselamatkan dari bahaya, melebihi kebutuhane wong sing maksiat untuk diselamatkan dari siksa. Ngoten kadung kit mau dilem wong maksiat iku luwih dekat kepada kehambaan kok lek ngono aku tak maksiat ae bocor sampean. Aja salah paham. Lu bejane iki sok lek sing pas ning radio ngrungokno kok separo sing dik mau tok ya mbuh. Jadi niki mboten bicara soal maksiat karo taat iku apik endi lho nek kuwi kan wis wa zakat zahirun. Semua jelas, semua tahu. Salat karo misuh ya apik salat. Tapi sing dimaksudno iki dudu soal salate utawa misuhe. Posisi orang-orang yang sedang melakukan taat dan orang-orang yang sedang melakukan maksiat, kedua-duanya butuh bantuan Allah. Tapi kadar dan jumlah bantuan itu sebenarnya lebih besar orang yang taat kebutuhannya itu daripada orang yang maksiat. Podo-podo ngadepi bahaya. Ngoten, wong taat yo ngadepi bahaya mengaku baik. Lah, wong maksiat yo ngadepi bahaya arep disiksa. Nggih. Nah, dari situ maka akhirnya Kanjeng Nabi memberi contoh. Walaupun beliau sudah menjadi nabi, ada jaminan diampuni. Ternyata nabi itu hatinya tidak tenang. Kalau dalam sehari itu belum membaca istighfar paling sedikit 70 kali utawa 100 kali. Napa ta sing dijaluk ning ngapura? Ya sikap-sikap arogan terselubung tadi. Lho ngoten lho. Kadung diterangno gedung-gedung mau terus moro-moro salah paham. Duwe penganggep lek maksiat ku luwih apik timbang taat to. Nek ngrungokno ki sing genah to. Ngrungokno kok ora tek genah wis nyimpul-nyimpulno. Wa fil khabari dalam siji hadis an Rasulillah saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ana satemene Rasulullah iku kala dawuh sapa Allah auha paring wahyu sapa Allah Gusti Allah paring wahyu ila nabiyin maring seorang nabi minal anbiya saking pira-pira nabi. Terus pundi wahyune ngeten dawuh qul li ibadi as-siddiqin la taghtaru fa inni in aqamtu alaihim adli wa qisti wa adzibuhum ghairu dzalimin lahum. Apa medeni wa qul li ibadi al-khati'in la tayasu min rahmati fa inni la yakburu alayya dzanbun aghfiru. Kul dawuh sira nabi li ibadi maring pira-pira kawula ingsun as-siddiqina kang padha temen-temen oleh ibadah. Dawuh piye? Dawuh la taru aja do kapusan sira kabeh. Aja kapusan karo ibadahmu. Aja kapusan karo kaapianmu. Mergo fa inni mongko satemene ingsun iku in aqamtu lamun jejekna sapa ingsun njumenengna sapa ingsun memantapkan sapa ingsun alaihim ing atase siddiqin memantapkan adli ing keadilan ingsun wa qisti lan tegese pertimbangan-pertimbangan keadilan ingsun ora enek sing pokro mesti akibate uadzibu mongko nyiksa sapa ingsun ing siddiqin. Katik lek aku nyiksa ngono kuwi mang kok terus aku salah ki ora ghairu dzalimin.
kare ora salah, hale ora zalim, lahum maring sidiki. Nek wong apik ngibadahe kenceng, ngamale apik, terus diadili Gusti Allah, ternyata dia salah, lalu disiksa oleh Allah, itu Allah tidak zalim. Salah orang kok salah? Napa salah sithik tok. Salah lain ndeles stempel. Soalnya diadili tenan. Stempel pengakuan itu kalau salah tempat. Ya salah total itu. Untungnya Gusti Allah niku kok ya ngerti. Nek sing sampean karepno ki gak salah. Yo anu ae kan yo pancen yo karepe iki sakjane ora ngono. Senajan nyatane ngono ning ora ngono ya di ngapura itu. Lho ngoten sakjane. Berarti sakjane sing marahi wong niku dadi apik lah ora krana ndeke. Nggih krana ditutupi Gusti Allah wau. Dosane ditutupi, eleke ditutupi. Mulane ngamal apik niku justru malah butuh tutup luwih akeh. Mergo ngamal apik itu sebenarnya banyak kesalahan. Kesalahan sikap rohani maksudnya. Diomong nang ngamal apik akeh kesalahan terus dupure ya mangal-angel ora usah ngamal lho orang. Ngamal apik iki jelas, ngamal apik iku ngamal apik, tapi olehmu nyelonong ngakoni ngamal apik kuwi lho akeh sing angel ngindarine. Lek ndelok kuwi berarti ngamal apikmu kuwi sakjane urung kebiji. Nek diadili tenan ora kebiji, mesti kamu akan disiksa karena kamu dianggap belum punya amal. Tapi suwali wakul lan dawuh sira nabi libati maring kawula ingsun al khatiina kang padha luput-luput kabeh la tai asu min rahmati la tai asu aja padha putus asa sira kabeh min rahmati saking rahmat ingsun. Fa ini mongko satemene ingsun iku layak buru ora nganggep gedhe. Alaya ing atase ingsun apa sing ora dianggep gedhe. Iku layak buru ora dadi gedhe. Iku layak buru ora dadi gedhe alaya mungguhe ingsun Allah apa sing ora dadi gedhe dzambun dosa. Sing dosa mau aghfiru wis ngapura sapa ingsun ing dosa. Dosa gedhe kaya apa angger tak anggap ora dosa kan ya ora masalah. Mane ora usah cilik ati lan ora usah putus asa. Lah kowe sing apik ya aja gegedhen rasa. Mergo ngamal gedhe kaya apa lek ora tak tampa jenenge kan duwe ngamal. Nggih ta? Wis ta kowe setara apa kono, setor ning pabrik. Setor buah pirang-pirang puluh truk. Wong ora ditampa ya ora lebati kowe. Ya senajan sing mbok setorno iku mung resek rambut. Lho, tapi wong pancen kuwi sing dibutuhno pabrik ya ditampa. Lho, ngoten lho nggih. Ya senajan salah, tapi nek di ngapura gak dadi masalah. Senajan apik tapi lek ora dibiji apik ya jenenge urung apik. Nek tangi ngoten. Ngoten mawon. Terus pundi kok men dus ponda dus pundi ae. Wong garise wis genah. Oh dus ponda dus pundi. Sing mbok dus pundakne iki lak mergo kowe wedi kelangan. Wedi kelangan posisi kuwi lho sakjane sing kowe bingung kuwi. Jane upama posisimu ku bocol ning sisan wis ora enek pertanyaan. Lah tak nyatane nggih pun ngoten niku lha iki sing kandha ora ngono sapa? Ya pancen sampeyan iki dene ngono kuwi. Mulane sampeyan butuh bantuan. Karena butuh bantuan dan njaluk bantuan. Kan ngoten. Oh ngerti bingung kon njaluk bantuan ben pituduh ora gelem-gelem. Pangga nganggo uteke. Lagi ngoten. Wis karuan ngatur urip iku wis ora iso mencegrak-cegrek, menjedak-jeduk ora iso oleh dalan kok malah
kok mikir iki piye iki lho piye. Ora usah muni piye. Ndang njaluk bantuan telepon ngono lho. Kon telepon ngono kok. Wah. Ya empuk lek kabel kok pedhoti dhewe karepmu. Salamu dhewe. Wali hadzal makna. Lan krana iki makna. Krana iki makna napa? Bahwa orang yang taat itu lebih bahaya, artinya lebih banyak menghadapi bahaya. Karena lebih banyak menghadapi bahaya, dia harus lebih banyak mohon bantuan. Ilahil bihi wa'u. Sebaliknya orang taat itu ya juga menghadapi bahaya, tapi gak seberapa banyak. Bahayanya kan tersiksa gitu aja. Ya tetap butuh bantuan untuk mengampuni dosanya. Tersiksa itu lalu dimintakan ampunan, lalu siksaan hilang kalau sudah diampuni. Tapi lek wis masalahnya itu masalah pengakuan. Rebutan sapa sing duwe hak ngakoni. Anggere soal kuwi wo. Lah kuwi senajan kowe asale raket kuwi pacarmu, lek wis udur-uduran soal hak kuwi iso badar ra sida dadi nganten kok. Lho nggih to? Sering kok mung perkara harga diri niku malah akhire ora terima gak sida dadi nganten, terus gak sida besanan terus musuhan santet-santetan. Nggih to? Niku kan asale padahal biyen yo wis raket rumaket wong arep dadi besan wis wong raket. Tapi hanya soal kesalahan kecil tentang harga diri besan yang tidak dihargai. Lho ngono tok wis wong mongkal-mongkal. Makanya banyak lakon elek sing dilakoni wong biasa niku malah kena dienggo alat kepareng Allah nek gelem tobat. Enten lakon apik dilakoni wong apik, iki dilakoni wong sing kepareng Allah. Ning krana salah sikap niku malah ndadekne siksaan niku ya. Mulane nggih panggah wong niku gak iso gantung lek gak ning Gusti Allah. Wali hadzal makna lan krana iki makna. Kala dawuh sapa Abu Zaid, Kyai Abu Zaid radhiyallahu anhu, taubatul maksiati utawi nobati maksiat iku wahidun sepisan. Wong siji. Napa? Ya melanggar aturan iku tok salahe. Karena melanggar aturan njaluk ngapura siji tok ta. Tapi lek wa taubatu taati utawi nobati taat. Sing dimaksud nobati taat iku pripun to? Nobati kemungkinan salah sikap yang muncul dari taat. Ngono dawane. Wa taubatu taati utawi nobati salah sikap yang muncul ketika nglakoni taat iku alfu taubatin 1000 tobat. Lek klambimu asli kotor kuwi penak penyelesaiane. Angger klambimu sing kotor mbok coplok ganti klambi resik bar. Nggih. Tapi lek kowe nganggo klambi resik putih, sarung putih. Lha kuwi untuk menjaga klambi putih, sarung putih ben ora nek bleduke. Lha kuwi wah, kudu hati-hati. Ngoten lho contone niku. Panjen ngoten, wong niku kadung. Ya tapi ya piye ya. Wis kadung ngono kuwi, wong niku lek nganggep kiai niku lak masyarakat itu nganggep kiai niku lak orang suci, orang yang tidak boleh kotor lah. Mulane akhirnya dadi kiai ini abote ra karuan. Minggu ning warung dadi cacat kadang-kadang. Kiai kok moto warungen lho ngoten niku. Padahal jane ning warung ya ora apa-apa, ya aku nggawa dhuwit iki ya tuku ge. Ya ora enek apa-apa to. Sajane ngoten. Padha wong ya sajane ngoten. Tapi kadang-kadang orang itu terlalu menyandarkan, nyentelno suatu predikat yang mestinya enggak perlu, tapi dicentel-centel akhirnya malah wong niku sing pas didadekne wong apik ngoten iki, wong taat itu terus. Akhirnya untuk menjaga ketaatan itu butuh banyak dana, butuh banyak hal, butuh banyak ini.
Berarti orang baik itu semakin butuh bantuan Gusti Allah. Mergo tobaté 1000. Lah nek wong elek kuwi butuh tobat sepisan. Sing penting ndang dikirimi klambi anyar bar. Mugi-mugi kula panjenengan saestu-estu pikantuk bantuanipun Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tutup kan indungan sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka anhu sahabatu Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana salimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhiru kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.